ngaturi Mbak Mintul karo Mas Samirin. Oh iya saka kersane Sokipul Hajat tanjake. Arepe niku tandil ngancani awake dhewe. Oh iya. Gliak-gliak waton kecandhaki santai-santainan wae enoki ning dhuwur. Nggone ning dhuwur santai-santai. Ora usah kesusu. Sepoti apa mak aja dipleroki. Oh iya cocok. Monggo Mbak Mintul Kang sarta Mas Samirin kula aturi minggah ing pepanggungan. Yuk cok garapen clorot yuk. Remix sih. Wah, begitu wawa. Ya tak Mintul. Wilujeng dalu, selamat malam Mas Samirin. Nggih, wilujeng dalu. Dan Mbak Yu Mintul. Nggih, wilujeng dalu. Alhamdulillah ketemu lagi. Nggih. Ana ing dodol klodan. Dodol daerah adem era. Dodol klodan ngetos Nganjuk. Dalane po enak. Weh penak alus dalane, Tul. Munggah mudhuk. Dumeh kabeh emang pokoke suasanane kaya nggone Mintul kabeh. Munggah mudhuk. Kok iso? Ya udah kita menyapa dulu. Menyapa dulu. Nggih. Sugeng dalu sedaya kemawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Gak tau wong-wong niku sing ngongkon sapa? Piye maksude? Kok padha rene kabeh niku lho. Lho. Lah iya. Ya ndelok awakmu to, Rek. Satu undangane Sokibul Hajat gitu mangestoni penganten. Pak Kadi. Pak Kadi. Bawe Pak Kampret. Wah, Pak Kampret sakmono gedine kalonge sak pira? Lah iya. Nggih. Menyapa masyarakat dulu, salam nggih, dulu. sugeng dalu sedaya kemawon. Pripun sami seger waras nggih? Nggih. Alhamdulillah. Lek kula seger pun warase dereng. Anu do kademen. Do kademen. Nyeku kruk kabeh. Ngene mung ya sangon kabeh, Mas. Nggih, ya sangon. Mboten sangon, Mbah. Mengki sangon sik. Yo gak sangon ono. Wah, aku izin untuk. Nyapa kok nyangoni Lah aku bisa disangoni kok nyangoni. Yo sekali-kali nyangoni to. Ora penak nek kon rame niku ndereki pamer. Oh. Ngomongane lek butuhmu akeh. Iya to wong bojone ya papat dadi kan ya. Iya bojomu pira? Sekawang. Nah, itu anak kabeh. Sing 3 ndase mboten enten. Lho. Nggih, mugi-mugi sedaya kemawon Kang Rawuh katur pinangan wonten dalem semua panjenenganipun Bapak Kadi, beto berkah lan barokah kagem keluarga Bapak Kadi. Amin. Derek ndedonga pinanganten kekalih. Menika
Mbak Putri kalian Mas Niko. Mas Niko karo Mbak Putri. Nggih, mugi-mugi tansah pinaringan berkah lan rahmat saking Gusti saged ngawujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Lan ugi enggal dipun paringi putra lawan putri kang soleh maupun solehah. Amin. Lek wedok kaya aku, lek lanang kaya Mas Akbar. Oh no. Mosok kaya awakmu ya. Oh enggak, aku ora ritek ra apa-apa tul. Wis to, aku bagian elek pokok manggah bayaran to. Iya. Nggih, ugi matur sembah nuwun sanget dumateng Bapak Kadi kalian Ibu kang sampun kersa nimbali kawula kalian grup Mas Akbar niki nggih. Heeh, grupe apa? Jajal apal ora wis melu rong bengi. Rong bengi apal ora jenenge grup apa ayo. Asta Brata. Weh, ya roh no. Ya roh no ben tundak yo. Tak bisi ini lho weh. Ora. Aku bayaranmu tak potong 1000. Asta Brata Media disiarkan secara live. Ya, terima kasih. Mas Yanto nek ndi gone iki? Mas Yanto sapa? Oh nek kono. Mas Yanto sapa? Tukang syuting niku. Oh nggih. Nggih, Kanca lah Mas. Kanca lawas. Halo bos, ora salah susah. Ya kadung apa-apa ra enek susah ya apa ya ta? Nggih. Mas anu Samirin. Nggih. Ah, iki nak acarane pengantenan. Nggih, manten. Sampeyan nggih sampun dados manten nek Mbak Mindul kan dereng. Nggih. Anu, Mas Samirin niku napa ular-ulare kagem temanten? Adakah trik dan tips ya to? Nggih. Ben piye ben mantene ben hidupe bahagia. Oh, ngeten. Heeh. Nggih. Ben ora tukaran, ben ora Loh, padu. tukaran iki perlu padu perlu no. Loh, kok ngono? Lek ra padu ra iso duwe anak no, Bos. Lho, Tapi padu sing cece. apa padune apa? Sikil papat itu. Niku mungkin ndang duwe anak. Nggih. Filosofine beda. Oh, nggih. Piye ben ra padu iki piye? Kandhane karo nuturi Mbak Mintul kuwi lho, Oh, nggih. Nggo sangu. Alah lah Mbak wong Mintul. Samirin niki lho padune ben dinten. Lah piye kene wong sregep mlakno anakku akeh. Oh, anakmu Bedino piro? padu. Piro totale anakmu piro? 16. Ha iya. Banter ya. Sing ten kakak 3. Ruang. Sing liyane mikir dhewe wong aja mokon jelasne aku isin aku. Heeh. Heeh. Pripun, Bu? Nyapa? Oh alah. Lek omong dhewe nek omah kan aja nek kene ganggu aku. Nggih, yang jelas rumah tangga itu Piye, Mas? saling percaya, saling percaya. terbuka, Saling terbuka. terus berkomunikasi. Ah. Selisih paham itu biasa, namun diselesaikan secara damai dan nyaman gitu. Jadi gak perlu gontok-gontokan. Kayak aku nang coba contoh dol. Lah aku kadung emosi wah gontokku metu kaku malian. Sampai temi biru-biru gini tuh. Biru-biru kae. Kayak mbok pancali tuh. Ora, Nah terus? tak bro yangkrang. Oh. Mbak Mintul karo Mas Samirin. Nggih. Nek Mas Samirin asline daleme pundi? Kula kandidat Kediri. Oh, cedak. Nggih. Cedak. Lah nek bojone iki priyayi ndi? Bojone Mbak kok Mbak anu. Sapa? Mas Samirin. Nggih mriko. Oh, Boleh, asli mriko. asli kula niku ndukuh Ngadiluwe. Oh, nggih. Terus imah angsal kandidat Kediri mriko. Oh. Sak menika mangken wonten mriko. Nggih, ngalek lewong niku kula nggih nate mondok dangu. Pondok pesantren. Mboten mondok melok mertua ra duwe omah kok. Mondok kula 15 taun. Mate ora mondok ngaji nek mboten, mondok nggone mertua. Nek Mbak Mintul kuwi target rabi iki kapan, Mbak? Nek Wong kan duwe target, duwe Nggih. rencana, planning cara bahasa. Mboten modern. enten iki planning nembung ngertos nih. Lho, piye maksudnya? Ngerti Lin? Alah, udah era rabi apa-apa pokok ngrasakne ngono tok senengane. Urung tahu iki. Mosok Nek ngono ya akeh tunggale. lah ndeknya maksa aku gah no. Kowe nyapa kok kowe? Alah lah ndek bungi-bungi WA mbok paling pas ingin apa piye ngono Pak pas. Terus Jam setengah 3 WA. Tak Keno delok. keno ora ingin. Lah piye? Guna awakmu live no duwet no. Kos-kosan duit to. Wis bar ketek dipek kancaku. Oh, wis. kapan, Mbak, targetmu ngono iki kapan? Wong iki duwe Insya Allah planning. tahun depan. Wong yang gertak takone mesti ngono tok, tahun depan. Tahun depan. Karena tahun Kuwi depan. tahun kan depan panjang. tak tekoki ya ngono. Iya tahun depan lagi. Tahun depan. Mindul itu sebetulnya sudah ada. Coba dia masih bingung. Oh, bingung Antara dengan siapa atau dengan apa ngoten tok. Lah nek saiki tak tekoni neh Mbak Mintul. Nggih. Kriteria wong lanang iki piye? Menurut versi Mbak Mintul sing cocok. Kula cilik dhuwur. Cilik dhuwur. Anu, golekane cilik dhuwur sing iso munyer-munyer. Apane? Ya kuwi mang Cilik dhuwur. dhuwur. Heeh, terus pekulitane ngepyek.
Radi kuning lah. Ngerti kuning. Alah gak Gak rapenak. gak usah putih-putih. Awane rapenak apane? Awane rapenak dalam masa terus nih iki. Cilik dhuwur pekulitane kuning. Kuning langsat. Kuning sana ning ora putih-putih. Ora Nggih, putih nemen. betul. Kuning langsat. Salad iki wis dadi makanan Ayo. buat. Langsat ya. Langsat. Aku mau ngomong apa to? Salad. Kuwi kleru. Sing Lah bener iya. langsat. Kok langsat gitu. Langsat iki sing ra nek banyune blas ke lebos. Asat kae. Asat iki adan jam 4 kae lho. Imsak kae. Imsak. Asar rupeh kadoan. Oh alah. Ngene ya payu to. Aduh. Benakne iki lho. Berarti karepe membunuh. Ora, Ojo. luar biasa. Oh, Ayo atur alhamdulillah. panglipur. Nggih. Kanggo warga masyarakat dodol keluduan. Ngetos menika wau wonten pamundutan saking Tuan rumah. panjenenganipun Bapak Kadi. Ya. Bapak Kadi nyuwun apa Mas Samirin? Nyuwun selendang biru. Wedah. Kalih nemen. Kalih nemen. Selendang biru lawas po anyar. Anyar. Baru. Wah kula selendang biru sing tetep ana janjimu uduk kuwi lho. Lho niku selendang biru. Kula engkel-engkelan rame ten mriku wau. Wis sing Oleh Pak Kadi, lawas. nggih. Gamelan sing baru. Sing enek kendange lho. Lho niku paringi kendang kenging. Iki penak nek iki bengi iki. Musike penak iki. Duduk sing mampu iki. Go. Jos. Salaman sih, salaman sih. Iki penak iki. Ora teko. Ora teko. Wingi mbok pisu-pisu ngawur. Ora apa-apa. Wong iki duwemen tak wis. Oh demen malah. Esuk WA aku, "Peh, bos mau pisu mampu aku bayaran 6 juta le ngono." Tapi motornya ditinggal. Ya, request no. Mas ki bot selendang biru. Nggih. Oh, Tukang son guyang. Yo pangkah ra iso to, Dul. Piye to? Lah aku lek campur sari ya sembarang los. Heeh. Lah selendang biru sing kuwi aku ora hafal. Ya, coba kaya ngapa dadekno. Yen kowe njaluk wayo kuwi ta? Duduk. Lah sing kuwi. Lebih. Oh lebih. Ayo Mas. Ayo, Mas. Monggo. Kana lho wong endol. Lah ya aku ngene. Mas. Heeh. Ya. Oke. Luar biasa. Selendang biru. Lagu terspesialkan buat Pak Kadi. Nah, wonten ta tasian priyayine? Wonten nika Pak Kadi monggo niku. Kersa minggan apa mboten, Pak? Nggih. Heeh. Monggo Pak. Nggih. Lewat mriku saged, mriku saged. Heeh. Omahe dhewe wis sembarang aman lewat ndi ra apa-apa. Pokok aja jebol keber. Dalem? Kersa minggah mboten? Nggih, monggo Pak. Monggo, mriki, Oh, Pak. mboten? Oh, mboten. Mboten kersa. Heeh. Anu niku wau rasa-rasan sire selapanan badhe ngundang malih. Napa nggih? Nggih. Estu to? Nggih Pak nggih. Tapi dalang tok meh. Kan ujubne selapanan wae. Mate kiai. Anu piyambake lek kerep-kerep isin karo tanggane. Oh, lah iya no, karo kene karo dene yo boros. Lah ya ora penak ngrepote polsek terus ijine wirawiri niku lho. Luar Nggih. biasa niki wau pamundhute sampun katur selendang. Selendang biru. Napa mau kalih napa Mbak Mindul? Nemen. Nemen. Ngene iki jajal Mas Samirin karo Mbak Mindul niki nek ora tanggapan ngene iki kegiatane ngopo jal? Bubuk teng griya. Live TikTok no kene. Golek koin gitu to. Butuhe akeh. Duwe TikTok to ya. Lho. Followerku meh 6 juta lebos, bos piye to iki? Jas. Eh, 600 no. 600 piye to, Dul? Samirin apa jenenge? Samirin apa? Bang Mirin. Oh, Bang Mirin. Nggih, rasa dipolo ora tak fallback. Gak iya aku. Wah, idola. Aku ya arang buka TikTok kok aku ya. Idola para pria nek pinggir dhewe nek kene lebos. Aja kaya pinggir dhewe dicolong wong melah. Kuwi mangestoni kok. Nggih. Yuk, apa ki mau pamrute sing kedua? Nemen. Nemen diatur nih pisan no. Nggih. Arep ben menghibur para warga masyarakat to. Alhamdulillah. Wis to, pokok sing teko nek ning kabeh tak dongano sehat, seger waras, rezekine akeh. Amin. Napa kekarepane keturutan. Amin. Napa kepinginane kasembadan. Amin. Ora nek sing ngamini blas iki ora pengen apa-apa to wong-wong iki. Anu no. Lah, Anu penak to kibote? alhamdulillah. Penak dek wingi no. Oh, Pak. Penak kan dek nggih bahan asline. Dilem sik to, dilem Nggih, kibotan apik. alhamdulillah. Kibotanmu jan jos ya, Das. Weh. Heeh. Engko nomor WA-mu ya. Wedeh, Jan. Tak blokire maksudnya. Pokoknya Njalu kok nggo diblok.